Kakang nggih diselingi ngaten nggih Mamandani nggih. Terus lagune ben rame kalem. Kuwi duwetem tiba siji ora kerasa kowe. Kandhani kok. Angger kakean ya ngene ku sok-sokan kok tinggali ngono. Mantep iki Jarang. mau. Aduh, mayam tenanan. Gara-gara kembang mang apa ndekne? Oke. Ya, nyanyi-nyanyi ya. Masukan burung. Aku rindu. Oh ngono kudune. Ya, Mas Ari ini rindu dulu nggih. Setelah ini ada Bisa Rindu. Marhati Mang Sida. Oh iya. Iya Pak. Mas emang apa? Ayang-ayang ae. Oke lah kalau begitu ya. Monggo. Tukang kendang Jawa dijaga kesehatannya nggih. Sudah krungu to? Iya. Nggih. Padanya aku rindu, ayo deh.
Sudah masuk atau belum? Burunya sudah masuk belum, Mas? Sudah malam ini loh ya. Sudah masuk? Wis masuk dari Mas Agus Ram. Tapi guys, bu gimana memasukkan burung? Iya, waduh. Nek nol luar kan nyepen. Kanyepen lho. Nganggo nganu kok. Apa? Manuk iku lho, Dek, manuk sing di kandang kuwi lho, Dek, sing Oh, ditokok manuk sing keranten di kuwi lho. kandang ngono kuwi. Manuk hias, Dek. Mak kira manuk apa? Ya, ayo katuri bonus dan bonus game, Mas. Apa tak kowe kok guyang-guyang? Lagune apa iki? Bisikan. Ya, kandani bisikan rindu. Bar tak pijet nang ngene iku. Iya, ayang-ayang bareng. Ayang-ayang ya. Iki rada tak wehi sing monggo aja mlebeki Dik Nabila. Jare nek cek cilik iku go kagetan. Kudune digebrak Iya. gitu. Ben sok men nek ketika ora Gak kagetan. kagetan. Ya, monggo katuran monggo. Bisikan itu. Harapan sinar
kasih. Ih, gemes deh. Sampun ya, apa gimana judulnya? Bisikan rindu. Bisikan rindu, bisikan masa ih. Alon-alon nek jungkel Mas, pelan-pelan dong, Mas. Melayumu ki jare ngene lho, Mak. Kayak gimana? Gumun aku. Ayo tinggal menit ada 3 saja nggih. Tolong dengerin ya Mas Ari nggih. Oke. Amarganya iki mau ya dalu bisa. Nah, lakone nggih pun pengundutan. Ayang-ayang. Sayang oke. Mau sunahnya susan sinarengan ku boleh Sinarengan, nagih ya. iya, Nagih iya, ya. iya, Yuk, nagih. Monggo. Yang Milih apa ora, Mas? milih yang nyanyi enggak? Wis ah Sembarang. kowe ae jare. Sembarang. Yang belum nyanyi sinten nggih? Wes kabeh. Ayo Kang, kene Kang. Wis tak wek sen cilik mendel iki lho. Coba kayak aku iso apa ora, Kang? Iso ora? Latihan, yo. Asik. Iki mama kinan iki, papa kinan iki. Peteng rasane ati kang nandeng seni pilihan hanyawang aku kowe aku katresnan Saiki kelarisan es teh. Wah, flashnya blereng ngene iki. Ayo Kak, coba sekali lagi Kak. Bisa ora kowe? Cemen. Wuhui. Mbak Ijo ayune aja. arep meko ngendi katresnan
kok kuning-kuning lho. Ilham. Iya, raiku mesti di zoom terus aku tinggal. Lah raine mlangkara. Lah sing ayu-ayu lah, kayak sedisote kok mesti sing tuwir. Justru iku sing tuwir sing elek sing di zoom. Lah liyane dan duwe irung-irung kok. Lah kok nek sing delok cah cilik, ora wedi sawangen kok iso. Ngapa di jalan rambutem? Lah nek wedi barengan kan di jalan rambut barengan, nek wedi karo kowe ya di jalan rambutem. Hah? Sing ndi? Ngisor ngisor. Ini nggih. Iya. Ya. Sinarengan nggih. Nggih. Sinarengan, masih yang gendut tadi nggih. Sing pakai kacamata. Mas nyanyi lagi dong, Mas. Ayo sini nyanyi dong. Sinarengan tapi nada cewek loh, gak apa-apa ya ketoke canda Bisa barang. dong, bisa kayaknya. Ini nada cewek aja. Oh, jempol kok, Rom. Aku lari dong, Mas. Jangan lari nanti kepleset mak gedebuk loh, Dik. Hah? Terus apa? Gak apa-apa. Yo, di situ aja. Ya, di situ nanti aja sampean kesusahan turun lagi gini nanti. Mau duet sama Mbak Iin ya? Single ketoknya wani, Mas ya. Ya. Oh iya. Kadaden tenan duwe omah sing radisi Asik. kebak katresnan kepekasihan sayang Anggotanya Mak Fer laki yang ini. Mas, nanti kalau udah besar cita-citanya jadi apa? jadi Jadi apa? jadi band Jadi ban. Sokor kok disingkirna kowe. Mbak Dina Nesian sing nonton wayo oh
Mas Wardi makasih ya. Apa? Sudah Mas, besok saja nggih. Baru besok nggih, lusa ya. Lusa. Masnya ini orang mana? Orang Bindar ya Allah, nggak dari tadi tau Mas senengane. Iya. Maaf ya, lagunya tinggal satu, Iya. tapi Mbak Dia kan harus mengingat waktu nggih. Iya betul. Kersane lakone mangke tutup. Iki Mas A, Bunda Mbak Desi arep nang ngendi? Pengantuk Mas. Jahatem karek sak lagu. Lah ya gak sabar ya Bunda. Makasih. Ya mampir terus. Aku ora sida main, aku mau makan mampir ae. Yuk Mas, nagih janji ya. Nggih, bonus saking Lek Win ya. Aku iki tukang. Matur nuwun ya nganten anyar ya ngono ku. Ayo Mas nagih janji Mas. Ya monggo. Pertanyaan kok sengak sengkring lah. Lah aku bingung ngapain jawab undangan kowe. Ayo Mas Aris. Iki ketek. Juga yang Lempak. piye iku. Asik dong. Lanjutin
mugi-mugi sak bibare nimbali Wahyu Manggala rezekine sansaya kebak. Amin. Ora kok loka, sentese nenggane matur suwun nggih. Mugi-mugi saged pinanggihan kali Wahyu Manggala nggih masyarakat Bender nggih. Nggih. Monggo. Wih, Sarimbit. Gusti Putri ya Sarimbit. Rahane abdine nggo abur-abur. Bapak jebul kode ya. Nggih, Dara. Jenengan apa kerasa, Dara? Aku malah belajar pisan ora ngerti. Ngertas ya. Lha iki mau apa ya sandapan ora sliramu sing nyawes ki apa piye to? Nek iya pakai agem-agemane jenengan itu biasanya buatan kula. Lah terus apa? Kula niku bagian masak. Jadi kowe iki bagian masak Nggih. apa ya iso Lho, Kak. Saben dina ki mau ngentekke kok bagian masak. Iya, ampun kok ngentekke iki dos pundi to, Ndara? Kula niku bagian masak. Nyatane nggih wong kula nggih sampun masak, kula sampun nyepak-nyepake dereng jenengan nggih wau jenengan pun dahar dereng wonten jangan kunci. Jangan kunci. Kan nggih nek wong kula masak jangan kunci lho, Ndara. Walah sedep. Nggih. Jangan kunci gak ro, jenengan ngertos jangan kunci. Yo aku ora ngerti. Lho. Lah, kunci apa ya iso dijangan? Lho kunci motor, kunci lemari, kunci sepeda kula dadekke setunggal ndek wau are. Lho iki piye? Kayak untuk ngromar sih. Iya, iki delok. Aduh gojek nggih ndareng nggih. Lah iki mau gaweanmu wis rampung kabeh to. Sedaya kewajiban kula sampun rampung, mbok pilih jenengan badhe nitih pirsa tugas kula mboten wonten ingkang nguciwani. Kaya ngono ya yo. Nggih. Mergo kabeh kuwi sing tak jar. Mengko yen gaweanmu durung rampung ya mesti wae kowe tak tukani. Ampun duka nanging kula tandara kula nyekit nangisan nek ditukani kok nggih. Kaya kok nangisan kaya cah cilik wae. Biasa kok mangan tamu nggih ndara. Kowe iki teko kok nguyang guyu. Lho, kula nek nangis jenengan bingung. Kula nek nangis niku karo gulung-gulung kok, karo udah kok. Aja nangis. Lah, nggih. Wong iki ora nangis ae wis elek apa meneh nangis. Lha. Kok iso? Rambut mikir piye? Karep bodhe. Rebondi kok ngisore kriwul. Apa, Man? Man? Apa, Man? Bogok Sariman aku. Bintang tamu Sariman iki dak yo mana? Aman. Ora kaya ngono. Apa? Ngene, soplak. Eh, Mergo aku kepengin milunggan anak Bedara Putri. nggih. Kowe kena nang pemukuran. Ya wis. Ayo Nduk. Ayo, Nduk. Monggo. Iya, Pinarak paman. hospital ini Cih kula paman. pancen paman apa sebabe kok nganti tepoko ing Taman Sari mergo pancen ono kawigaten. Kawigaten menapa lho paman? Paman terserah kowe. Panjenengan Iya, tresno kalih mergo ana ing kraton iki sing wasane. Durman. napa panjenengan menika mboten emut? Kok panjenengan tresno kalih kula niku tresno ingkang kados pundi, Pak? Tegese tresnaku marang kowe. Ora kok sedulur lan dulur ning sifat ajujuduan. Tegesipun Kowe gelem tak bojo ya. nek dados garwa panjenengan nggih kula mboten saged. Sebabe apa? Tak mau yakin Cahayu. Lho lah kula niku keponakane panjenengan Aku ngerti yen kowe ponakmu tin-tin bang bondo keliya ora ya to? Nanging kula mboten saged yen Ora gelem. Lupa. Bocah wedok melayu nek ngono cah. Yo, ning tiba sudah oh ya kowe.
rawani. Tur golek pusaka iki lho gawe apa? Ki sapa to iki? Iku lapo? Lara kok ngomong. Dolek. Lah kok dadi kaya ngene to sampean iki? Rojah rajeh kabeh. Alah, tatu gaman. Kenapa sampean? Arep dipateni adikku. Rahayune aku isih urip mergo dicemplungke jurang kono. Walah. Duwe adik kok ngoten nggih gak ngene ceritane. Pripun? Aku iki tenane ratu. Lho, ana kepoh kencana. Ratu. Wah, pangapunten. Niku menawi kepareng jajal tak tambanane kalih pusakane kula. Ya jajal tambanana. Wah. Mari lho, Pak. Wis mari. Ampun niki 4 kilo niki. Mari tenan. Lah nggih. Negara Kepuh Kencana iki direbut karo kadangku Tejo Lengkara. Tejo Lengkara. Saiki dilungguhi. Garwaku uga mati. Nggih, malah Kapara iki tiwas kebeneran. Napa? Tak delok kok ampuh tenan kowe. Kowe iki tak jaluk tulung. Tulung napa aja angel-angel? Iso ngrebut negara Kepuh Kencana. Kowe tak wene ganjaran putraku Lestiorini. Wedok niku. Wedok ayu, bangkok. Wah. Oh. Duduhke dalane mumpung kula gadah pusaka sing ampun. Sisan gawe negara Kepuh Kencana lungguh ana. Pundi dalane?